maju urip netra paksunaya resnenya maluncana karna karni suku loro atakana dadya sawiji suku loro atakana dadya sawiji Ladyalah para adya bala negara Simbar Manyura duh nuninggih sinuwun pun kula sekabat kalengga praja nyadong dawuh pun kula sekabat kalengga sura nyadong dawuh sinuwun iya dina sak mangkuh nampa ratu ning Gustimu Prabu Kalaparjana ayo padha budal menyang Kayangan Suralaya obrak-abrik Kayangan Suralaya amarga apa lamaraning ratu Gustimu iki katolak dening para dewa Kayangan Suralaya mula saka iku para adya bala ing Simbar Manyura aja dadak ngenteni dina sesuk ayo padha budal ombyangan inggih bakal kula dherekaken Gusti Pati iya bos ayo cok foto bekal
Gandreng tinggal bangun Sawendri Sucana kang winengku Sucana semuning driya yen wong anom nyandang longe ladyalah durung kanthi anggonku kancik nyang kayangan Suralaya ana lawang sela merangkep dadak ditat busananing kaya busana kadewatan sapa kang dadi dasa aswamu iku lun Unggilahing sekaring jagat bahwana langgeng cobalik sapa kang dadi dasaranmu ladyalah ditakoni malah balikake pitakon jeneng sliramu iki munggah kayangan Suralaya ora duweni tata basa kang apik ora idep yen jeneng sliramu pukulun durung tambuh karo aku ya aku kang aran Sekapot Galengga Sura bener balik dewa sapa kang dadi dasaranmu pikulun yen jeneng kita ora panggih marang ulun ya ulun iki kang aran Dewaning Bathara Brahma bener kapara nyata jeneng kita munggah ana kayangan Suralaya ana parigawe apa Galengga Sura ladalah iku lun dinten sawangke dina sakmangku Ratu Gustiku Prabu Kalapercana saka negara Simbar Manyura ora narimakake yen lamarane ditolak dening para dewa kayangan Suralaya. Mula saka iku pikulun gelem ora gelem kayangan Suralaya bakal tak dadekake karang abang mekaten pikulun. Ladyalah jeneng sliramu iki maneni para dewa kayangan ora peduli yen Betari Suprapa mboten dipunulungaken dhateng Ratu Gusti kula Prabu Kalapercana kayangan Suralaya bakal kula abrak-abrik pikulun. Galengga Sura dina sakmangku baliya wae saka kayangan Suralaya kene aku ora bakal balik yen durung bisa mboyongi Betari Suprapa mayen kaya mangkono jeneng sliramu iki maneni marang Bathara Brahma apamu sing tak wedeni yen jeneng sliramu bisa medhotake bulunge Bathara Brahma boyongan Betari Suprapa ladyalah nantang dening Galengga Sura Bathara Brahma sida dadi manus kebarak tak diwono Galengga Sura wah
Ayo, Bathara Brahma tak jabel basaku. Tak ndi ngono, Galenga Sura. Wes. Dikdaya tandange Bathara Brahma. Antin Sawatara Bathara Brahma. Warat